Lah kula cek eling ben kula niku dikenangan elek tenan. MUI fatwa ngaramno rokok. Wis masyhur. Kula ditamoni ki loro wis mati tuwek. Iku ngono. Gus pokoke kula tangkel jenengan, anggere jenengan jawab terus kula samina wa atona. Kula niku kiai, Gus hiburan kula rokok pojok langgar nak dalu. Iku dhe grup rokok pojok langgar, engko nak wis tekike pentek diusep-usepno tembok, pokoke ngono iku lara rapi ngono, ora nganggo asbak wis ngono hiburane ngono. Ya alasane ngono. Kula niku kiai, Gus. Demenan yo ora pantes, ndelok biskop ora pantes. Hiburan kula yo di grup rokok ning pojok musala. Lha iku nak haram pisan wis gak duwe hiburan. Mosok jenengan ijek ngaramno. Dadi takok tapi iya, ketakok tapi giring. Aku ya wis kanggo kowe gak haram. Wah, anggere wong diceritani MUI iku salah, cara Gus Pak gak haram. Kok terus nyalano MUI, padahal kula nggih setuju mek pendapat MUI. Setuju muni haram. Maksudnya pancen pantese MUI ya muni haram. Pantese wong iku ya muni halal. Lah kan padha ora roh cara Allah piye kan padha ora roh. Kok menduga? Nah khilaf seperti ini tuh gak oleh wong percaya diri itu ndak boleh. Juga tuh kalian ngomong ini, sholat itu wajib madhep Ka'bah. Yo keliru kan. Sholat wajib madhep Ka'bah itu dalam konteks tertentu, kondisi tertentu, yaitu nak sholatem ning jero Masjid Haram. Nak di luar Masjid Haram mau wajib madhep bentuk Masjid Haram. Malah nak di luar tanah haram cukup madhep kawasan tanah haram. Ora perlu persis ambane Ka'bah. Umpamane Indonesia wajib persis ambane Ka'bah, berarti luas masjid wajib 16 meter. Mergo ambane Ka'bah iku 16 meter. Artinya nak masjid 20 meter mesti ana sing ora madhep Ka'bah kecuali berbentuk cekung. Paham ya? Ngono kok ora iso. Ngono kiblat do dilurusno, masjid kenceng-kenceng, sofe do dirubah. Jare alasane GPS salah cara ya malas iki. Roh falak karo aku. Kowe ngaji lagi pirang tahun nek giyegerem. Aku ngaji mulai cilik. Dadi madhep Ka'bah iku wajib ainul Ka'bah nak kowe dekat Ka'bah iku ning jero masjid. Nak di luar iku cukup masjid. Di luar itu cukup kawasan tanah haram. Mulane istilah Quran fawalli wajhaka syatrul masjidil haram ora satrul Ka'bah. Mergo Allah wis pirsa umpama satrul Ka'bah luase 16 meter berarti masjid luase wajib 16 meter. Sekali lepas dari 16 meter mesti melengkung. Kip sofi lho mbok bener lah asal luase 20 meter tetap melingkar. Karena sing tepak 16 meter ya sing tepak. Nah liware iku kali sekian negara, dok Mesir kan. Tambah jauh kan tambah melingkar jauh. Ya tapi nek ana sing nertibno kiblat ya keben wong iku ijtihad. Ya oleh kula ya setuju. Ben di kegiatan. Wong pancen tugase ngono. Lah kula sebagai ulama tugase ya gawe gampang. Ngger ngadep ngulon ya sah. Kok repot to? Terus sekarang masalah madhep. Imam Syafi'i ngukur madhep itu dodo. Sholat itu wajib madhep kulon, madhep kiblat. Lalu ukurannya madhep itu apa? Imam Syafi'i milih dodo sehingga sholat melengaklah sah asal dadane tetap madhep kiblat. Ulama lain milih rai. Sing jenenge adep-adepan bahasa Arabe muwajah. Muwajah sangka kata wajhun, berarti ukurannya adep-adepan rai. Berarti kena melengak gak sah. Berarti pas kowe melengak berarti gak madhep Ka'bah. Ya padha masuk akal. Sitok ngukur dodo, sitok ngukur rai. Iku jenenge khilaf, padha-padha mungkin bener rai ana mungkin bener piye-piye bahasa Arabe muwajah. Muwajah iku madhep saka kata wajhun. Misale kok ngene iki aku adep-adepan mbek Mustofa, terus kula melengos. Wong darani jek madhep ta ora? Ya jawab ya ora lek Kang melengos kok. Kata Gus Bak gak seneng mbek Mustofa, ketemu melengos. Enggak aku darani madhep ta ora? Lha boten wis darani melengos kok. Kira-kira Imam Malik cara pandang yo ora darani madhep. Ya saya ini kan segaris dengan Mustafa. Terus tapi wajah saya melengos, ketok benci. Orang mengomentari gimana? Kira-kira Gus Bah itu benci sama Mustafa. Buktinya pas ketemu itu melengos, ndak menghadap. Corong Jawa gak madhep. Ya dan itu kalimat itu sah ndak? Andaikan ada yang komentar gitu sah ndak? Sah. Tapi ada orang yang jauh dari sana, yus ngerti aku melengos ngene, ditakoki. Gus Bak ning ndi? Ngarepe Mustafa. Cek melengos yo ora. Berarti angger wong madhep ngulon mbek dadane yo ngarepe Ka'bah. Ya wis sah ngono cara.
Bener gak kalimat itu? Lah yang seperti ini bener-bener khilaf, kayak iya, kayak tidak. Lah sing keliru wong sing ngomong ngono kok dibakas. Terus untuk opo? Lah iku wis markai ini. Nah, mazhab kita itu ngukure dodo sehingga kita tidak pernah membatalkan salate wong sing plengaan asal dadane tetap menghadap kiblat. Paham ya? Ya kira-kira seperti itulah dalam mazhab itu kira-kira seperti itu. Lah yang seperti ini tentu kita tidak boleh percaya diri karena bisa saja musuh kita, rival kita dalam berdebat benar, kita yang salah. Paham ya? Jadi ayat-ayat tentang wajib perang nak ora wani ku pecundang munafik ku dalam perang-perang sing mesti bener musuhnya mesti. Kira-kira kalau Indonesia zaman jajah Belanda lah. Dijajah Belanda, Jepang. Itu kalau kita tidak berani perang pasti pecundang. Wis londo penjajah kafir bisa. Jepang wis penjajah kafir bisa. Umpama Indonesia dijajah Arab Saudi kita ya bingung ya. Kita istighosah wong Arab Saudi ya istighosah. Kene salat hajat ben menang, kono salat hajat ben menang. Lah aku misalnya dadi ulama takok ya bingung. Gus bela sapa? Mbok ora roh. Untung sing nyerang londo mek Jepang. Lha yo mbok Indonesia diserang Arab Saudi. Kene diimami Imam Masjid Istiqlal Arab Saudi dipimpin Sudes. Bingung gak kowe? Wono puape perang yo duwalil, kowe yo bali kono salat hajat kene yo salat hajat. Bingung gak kowe misale? Ora bingung ya wong ngawur kowe. Mestine bingung kok ora bingung. Ya pantese kan bingung apa? Makanya mikir, urip iku mikir. Mulane dadi kula suwun malih nggih. Dadi hal-hal yang tegas itu ya dalam hal-hal sing tegas salahe, tegas bener ya. Tapi nek ora tegas ya kowe sikape ora perlu jelas. Ojo kok malah di komentari, kiai itu sikapnya enggak jelas. Kalau enggak perlu jelas ya enggak perlu jelas. Al halal iku bayyinun, halal ya jelas wal haramu. Tapi ana kata-kata wa bainahuma umurun mustabiyah. Tapi ana sing kaya iya kaya ora. Lah nek kaya iya kaya ora ya hukume ora jelas. Kula nyontono bolak-balik kaya ana rondo ayu ning pojok desa iku ya hukume ora jelas. Nak mbok doi kok sing mareki wong fasik terus dadi lonte, kiai-kiai ya kedosan. Mergo ora gelem mareki, akhire dipareki wong fasik. Tapi nek fatwa kiai wajib mareki, engko nek kecelakaan ya repot. Tapi nak ora mareki terus dipareki wong fasik dadi suasana fasik engko desa ya repot. Seperti ini hukum kita kudu ora jelas. Cara aku ditakoki, piye Gus hukume ruhin mareki rondo pojok desa? Mesti jawabku ya apik nek ruhin tetep apik. Ya elek nek dene dadi elek. Jawaban kok ora jelas. Memang enggak perlu jelas. Mau misalnya kiai gak gelem ngurusi terus diurusi wong fasik, kampak enggak jadi suasana fasik. Rusak. Tapi nak diurusi ruhin kan. Ayo ngaji akidatul awam yo kok ngaram, nak sing ayu kon kok ngaram. Paling kan ngono-ngono tok. Kan zina mesti rawani tetep wong kiai kok. Umpama ku beleto ya terus tak waya gelem kan mesti ngono-ngono tok. Memang enggak ada solusinya yang seperti ini tuh mustabiyah. Nak ndelok dekne aset umat ya kudu mbok bina. Tapi nak ndelok dadi asal usule rawan maksiat, ya rawan maksiat. Tentu kita ini yo potensi ngajak apik, yo potensi ngajak elek. Maka hukumnya juga enggak jelas karena kita sama-sama potensi. Solusinya gimana? Gampang sebenarnya kalau kita orang waras itu gampang. Ruhin ape rono ngajak mahrome, misalnya ponakane tambahi. Pokoknya mahrome lah. Tapi kan kadang kiai ora gelem kan gak asik. Dakwah kok ngajak wong. Sajane ana carane, cara gelem iku ana. Makanya Nabi dawuh, "Jong, nek ana rondo, kowe nak ndakwahi aja geman wong lanang mlebu wong wedok dhewean kecuali ngajak kon." Tapi masalahnya kowe seneng ngajak kanca ta dhewean. Misale santri mau ngayu. Dhewean lha ya iki kiai muni dhewean. Tapi nak dhewean kan mlebu layak luwana rajulun bim ra'atin. Orang itu enggak boleh persep. Ya tapi hukum ora perlu jelas karena mirip iya mirip ora. Nah sekarang orang itu serangannya takok, hukum kudu tegas, hukum gak tegas. Ya tegas nak tegas halal, ya tegas haram, tapi ini masalah wa bainahuma umurun mustabiyat. Di antara halal haram ada yang mirip halal, mirip haram. Ya hukumnya ya gak tegas. Kayak piye hukumnya jadi bupati di Indonesia? Hukumnya ya ora tegas. Nak ndelok iso gawe perda sing anti prostitusi, anti minuman keras. Kaya dadi bupati iku wajib.
ben iso ngatur perda sing nguntungno Islam. Tapi nak didelok nggon fitnah, nggon suap, nggon korupsi kaya-kaya yo haram. Mergo awal-awal nglakoni awal sarana duwe sarana mulane ora usah jawab tegas. Pokoke anggere dadi bupati mesti elek. Goblok ya berarti iso ngaji. Mesti apik kok ora roh buktine tangkep KPK piro. Nek cak koyo kudu koyo aku. Hukume piye, Gus? Hukume ora piye-piye, delok perkembangan ngono wae. Dadi koyo hukume piye? Ya hukume ora piye-piye delok. Hukum kok delok perkembangan, ono nek fikih. Ya ono iki tak mulai ngono. Dadi salah koyo ono ya ono iki tak mulai fatwa hukum melihat apa? Perkembangan. Ya karena masalah ini enggak bisa dijawab, kan yang bisa jawab waktu. Paham nggih? Dieling-eling ojo geman ben nuntut hukum tegas. Wong Rasulullah mawon ngendikan wa bainahuma umurun mustabihat. Pun kula terus. Terus kula ngaji niki tok ya pantes-pantese bodoh kan. Sajane kula iku ya teko ngaji ning kene ya dolim tamu kula tesih kathah. Tapi kula ora mulang sampean ya dolim. Waya mulang kok ora mulang. Jadi separuh dolim, separuh soleh niki pun separuh nan. Kula nu cek ditamu wong Sulawesi nganti saiki rong mulai. Takon mulai jare ngenteni kula kok Jogja wis matekno wong repot. Kula sering ditamu kotok ngono maksudnya iku fanatik kula iku. Dong kula wingi ditamu Papua iku seminggu yo ngaji. Tapi aku pengen ngaji, tak anteni Gus. Wah, repot. Ana dadi kiai zaman akhir supaya koyo dawuh hikam zaman akhir wong sing apike wae elek apa meneh elek. Wis gak ada pilihan sudah. Tapi ngene iki sampai sudah luar biasa kondisi seperti ini sudah luar biasa. Ini dikane Kanjeng Nabi iku wong nyekeli agama ning zaman akhir iku kal qabid alal jamrah kaya wong nyekel wawa. Ngelola wawa iku angel bara itu. Mbok tinggal mati mergo nyalanya tidak serius. Mbok cekel panas, tapi mbok wae nyakang digo godhog banyu ra mateng. Dianggap adem dicekel. Wae angel. Wa innahu kal qabid alal jamrah. Tapi dawuh Nabi wa innalahu misla ajri khamsina minas sahabat. Yang bisa mengelola agama di zaman akhir itu dapat pahala 50 sahabat. Karena repot. Kowe misalnya nggih madrasah diniyah semangat, wongku melayu. Bocah semangat urun tertib cah saiki melayu. Nggih madrasah diniyah ada semangat bubar muridem. Nah ora semangat yo lucu. Lucune iku teko ya ora apa-apa, ora teko ora apa-apa. Turu ya ora apa-apa, ora nggawa kitab ya ora apa-apa. Wong sing umum disipline ngono mlaku, bareng agama disiplin kok bubar. Iku koyo nyekel wawa. Wawa iku mbok tenani ya ngono-ngono wae. Mbok sebul ora dadi api, mbok barno mati. Agama zaman akhir dibaro iku mati, dikelola ya ora berkembang ya ngene tok. Apa kejo ngaji aku terus do dadi wali ketok ya do perkembangannya ya gini-gini. Jajak. Ayo madrasah ning desa-desa umure rak wis 10 tahun, 20 tahun. Perkembangannya ya gitu-gitu saja. Bocah sekolah ra niat, sering enggak hadir. Jajal sekolahan umum. Tit hadir. Tutup gerbangnya gelem. Ape kuwarek do melayu, cumpet. Sekolah madrasah. Wis karek malah balik kadung karek mulai. Mbok tenani bubar. Ya ta ora? Mbok baro kok sawangane gak profesional, ngelola kok gak. Ya tapi ku nasibe agama zaman akhir. Ya wis ditampa wae. Mulane anggere madrasah mengkas-mengkis iku ciri khas ahli sunnah wal jamaah ngono ae kok repot. Ning ndi yo ngono wae, ning ndi yo. Ning umum nak sekolah karek iku wedi. Diadepno BP iku yo wedi. Madrasah gak ngerti nak karek kan menisan ra sekolah. Ada gurune tegas terus ra sekolah. Paham ya? Lha iku wa innahu kal qabid alal jamrah tapi wa innalahu misla ajri khamsina napa minas sahabat. Orang yang ngelola zaman akhir ngelola agama untuk ganjaran pinten 50 sahabat. Wa dzalika liqillatil awan. Semua itu karena sangat sedikit yang bantu. Yaitu tadi. Saiki wali murid iku ditarik sekolah umum 1 bulan 50 iku muni murah. Madrasah ning desa kene tarikane piro sak wulan? Piro, Mas? Hah, piro? 20.000 jare akeh ya. 5.000. Subhanallah. Lah iya nak sekolah umum tarik 50.000 jare murah, madrasah 5.000 jare larang. Subhanallah, muga-muga dadi kiai dan dadi ahli swarga. Wis iku satu-satune opahe wong saleh zaman akhir wis swarga wis.
Bulat ning dunyane wis napa? Bulat. Mun kula terusno. Qad ya'lamu teman-teman pirsa sapa Allah al-mu'awwiqina ing pira-pira wong sing ngendon-ngendoni ilmu sabitina sing ngendon-ngendoni mingkum saking sira kabeh. Wal qailina sing komentar kabeh ikhwanihi maring bala-balane akeh halumma ilaina. Halumma marina sira kabeh ta'ala tegese marina sira kabeh ilaina maring kita. Orang-orang munafik itu adalah orang-orang yang ngendon-ngendoni nek ana wong ape jihad belane Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dadi, lha opo kene ngewangi Muhammad? Gunane opo? Ini ku cara mulai riyen nggih wonten tiyang-tiyang sing ngendor-ngendoni semangat apa jihad. Wala tunalan ora nekani sapa ngake albasa ing perang il kita lat sing perang illa qalilan kecuali sithik riyaan tegese krana riya wa sumatan lan krana sum'ah. Krana pamer. Asyikhatan alaikum utawi wong-wong khale dadi banget medhite alaikum ngatasi sira kabeh. Wong-wong sing ra melok perang berarti medhit. Manane medhit tidak memberi kontribusi dirinya, hartanya untuk membela Islam. Berarti dekne medhit tidak menafkahkan dirinya atau mewakafkan dirinya untuk kepentingan apa? Islam. Iku cara Islam jenenge medhit disebut asyikhatan alaikum. Asyikhau jama'i syakhis, manane medhit. Medhit bil muawanati kelawan memberi pertolongan. Utai lafat asyikhau jamu sakhihin jama'i lafat sakhih. Bahwa tilafat asyikhai khalun dadi khal min dhamiri ya'tuna saking dhamiri lafat ya'tuna. Fa idza ja'a mongko nalikane teka apa al khaufu apa rasa wedi ra'aita mongko ningali sira hum ing wong akeh ningali yang duruna. Khale mbok tingali ningali sapa ngakeh ile kamaring sira. Nak dikon perang malah pelolak-pelolok Muhammad. Delok kowe pelolak-pelolok. Taduru khale mutar-muter apa ayunuhum mripate wong akeh. Iki orang munafik diutus Nabi perang malah pelolak-pelolok delok Kanjeng Nabi. Kaladi kaya dene wong yusa kang den liputi sapa ali ngatasi wong menal mauti mergo takut kematian. Dadi nek kon perang pelolak-pelolok kaya-kaya mesti kaya-kaya mesti napa? Mati. Ya kados penakut-penakut itu kan ngoten niku mentale. Dikongkon niku pelolak-pelolok. Mergo kaya-kaya nek perang mesti mati. Padahal ora perang lah ya mati. Kaladi kaya dene wong ekana dzoril ladzi utawa kadauronil ladzi kaya ningaline wong utawa kadauronil ladzi kaya mubang-mubengi wong. Yusa kang den liputi sapa ali ngatasi ladzi minal mauti sangka takut kematian isakaratihi tegese rasa sakaratul mauti. Rasa sekarate mati. Faida dapa mengko nalikane ilang apa al khaufu apa rasa takut. Wahizat lan den dapatkan, wahizat lan den dapatkan apa al ghanaimu pira-pira ghanimah. Salaku mongko bakal nglarakno sapa ngake kum ing sira kabeh. Adzau tegese nglarakno sapa ngake kum ing sira kabeh. Audorobu utawa mukul sapa ngake kum ing sira kabeh. Oleh nglarakno kowe bi alsinatin lan perkara lisan hidadin kang cerdas utawa hidadin kang tajem. Mereka ketika ketakutannya hilang dan orang Islam menang kemudian mendapat ghanimah, mereka cangkem elek. Jadi nak dijak perang wedi mati, tapi engko nek sono ghanimah do cangkem elek. Nek ora dibagi gak trimo, alasane padha-padha Islam. Iki waktu gale ana wong kanca sak pondok turu sak bantal utawa kuliah kanca sak kos-kosan. Sing sitok semangat kerja dadi sugih, sing sitok malas kerja dadi melarat. Bareng sing sitok sugih, padahal kanca sak bantal saiki lali aku. Padahal pas dijak mitraan bisnis secara serius gak mau. Tapi nak kancane wis sukses sugih, lali uang padahal dhisik sak bantal. Padahal dekne ya ora gelem dijak mitraan bisnis secara serius. Lha iku pecundang mental napa? Dadi dijak perang lawan wong kafir tenanan ra gelem, bareng tok ghanimah njuk bagian jare padha-padha Islam. Lha iku disebut napa? Fa idza dzabal khaufu wa hizat al ghana iku salakukum bi alsinatin hidadin asihatan napa alal khair asihatan krana iman alal khair ing atase ghanimah ail ghanimati tegese ghanimah maknane yatlubuna tegese padha golek sapa ngakeh ha ing ghanimah kados ayat sing teng juz gangsal napa pinten niku nah entuk ghanimah muni qalu alam nakum ma'akum kita ini balamu tapi ketika orang mukmin dalam keadaan masalah malah mereka komentar tak kandhani ra usah perang mulane ke mati tak kandhani ra ngandel bareng momen menang mungkin padha-padha Islam cah bagai dadi dipek menange dhewe niku munafik kelakuan ngono niku munafik mulai kau te mengkono-mengkono kabeh tapi nak zaman akhir ana wong ngajak kowe perang kowe ra melok iku ora munafik mergo ora mesti bener ngono dadi iki bab iku tentang sing mesti bener. Tapi nak zaman akhir ana wong ngajak ke perang kowe nek ora gelem ra jenenge ra munafik. Wong sing ngajak ra mesti bener, sing dimusuhi ra mesti
salah. Eling-eling kok edan ya. Ulai kau mengkono-mengkono kabeh iku lam yukminu ora padha iman sapa ngakeh. Hakikatan ing dalam hakikat. Terus kula ngaos bengi niki tok nggih tesih bodho. Kula ngaos nafsu ibadat ngenjang-enjing nggih. Terus nak sing nganggur ngaji, nak sing sibuk ya ora usah. Terus sing bingung ngaji, sing ora bingung ya ngaji maksudnya ben pantes-pantes e. Jadi bingung ora nggo obat napa? Ngaji ora dienggo obat napa? Bingung. Nggih, niki kan cara umume wong gitu sih bodho. Nah iku lho niku mari tanggale ra dikajon. Kula wingi ngantor ki tanggal 24 niki tanggal 24 dadi lalai cek wingi ngantor ki awal Ramadan niki awal napa? Cek awal Syawal. Ulaika te mengkono-mengkono kabeh ulam yukminu iku ora padha iman sapa ulaika hakikatan ilmu hakikate fa ahbata. Mongko nglebur sapa Allah amalahu ing amale wong akeh. Orang-orang yang diajak perang Rasulullah tidak mau, itu hakikat mereka ndak iman. Karena yang ngejak Rasulullah. Maka fa'ahbata mongko nglebur sapa Allah amalahu ing amale wong akeh. Wa kana lan ana apa dalika mengkono-mengkono peleburan dalikal ihbatu tegese mengkono-mengkono peleburan ala wa ing atase Allah yasiron iku gampang. Bi iradati kelan kersane Allah. Yahsabuna nyangka sapa wong akeh al-ahzaba ing pira-pira pasukan minal kufar ora bakal mire sapa ahzab ila Makkah tamare Makkah. Mergo li khaufim krana wedine wong akeh minhum saking kufar. Wa iyatu lanamun teka sapa ahzabu pira-pira pasukan kafir karotan dalam tempo ukhra kang liya. Ya wadu mongko padha seneng sapa wong akeh. Ya tamannau tegese padha seneng sapa wong akeh. Wong akeh munafik man law annahum diparil sak temene para munafik ku baduna iku desa kabeh. Desa fil Arabi ing dalam pira-pira desa. Iku baduna iku beduwi kabeh. Baduna iku beduwi kabeh fil Arabi ing dalam pira-pira desa. Ini kalau terangno nggih, kalau suwun namun tersinggung. Ini masalah hukum agak sensitif, tapi tetap kalau terangno. Dalam fikih Islam itu at-tabaddi itu haram. Jadi membedawikan diri itu haram. Jadi misalnya jenengan tiyang Jogja kota, kemudian dadi wong putih. Sing desa ngene apa contoh sing terkenal desa? Gunung Kidul misalnya. Hah? Tenggene kitab Bukhari ada bab ngeten, babut ta'arrub. Ta'arrub itu mendesokan diri, napa? Mendesokan diri. Gini kan ana keterangan, mun kula rungokno tenan nggih. Sing pokoke sing paham fikih rungokno, sing ora paham ya meksa paham. Nabi itu orang mana coba? Tak jawab saja satu-satu nanti paham sendiri. Nabi itu orang mana? Mekah kan. Mekah itu disebut Quran Ummul Qura. Itu kota apa desa? Kota. Madinah juga akhirnya jadi Madinah. Madinah maknanya apa? Kota. Nah, di kota ini pusat pergesekan para petarung, baik petarung madzhab atau petarung materi atau petarung babon atau petarung apa saja. Jadi saya kan ya wong rebutan wedok terus dadi amat. Pokoknya di kota ini pusat peradaban ya pusat pertarungan, pusat persaingan. Kalau orang sukses menguasai Jakarta, bisa menguasai seluruh Indonesia. Makanya kayak jadi mitos yang sudah jadi gubernur Jakarta ya potensinya bisa jadi presiden misalnya tapi ya. Nah, ini rungokno tenan. Masalah ini hukumnya pengiran ini agak sensitif. Awas kena salah paham. Kemudian misalnya Nabi itu di kota itu di Madinah. Dalam konteks Rasulullah di akhir nubuah kan di Madinah dulu di Mekah. Di sini kan ada pertarungan. Orang Nasrani, orang Yahudi itu ingin merebut Ka'bah. Nah, dihancurno ben gak ono sisa Islam. Ingin mengalahkan kota Madinah. Nah, dihancurkan gak ada sisa Islam. Sehingga orang yang kadung hidup di Madinah itu tidak boleh pindah di Gunung Kidul. Orang yang hidup di dekat Ka'bah nggak boleh pindah di Gunung Kidul. Kalau pindah berarti Ka'bah kok dinggoni wong kafir, dinggoni wong fasik, terus tidak mendapat penghormatan yang selayaknya. Dan itu awal dari kehancuran Islam. Sama orang yang sukses di Jakarta, misalnya Nyun Sewu punya majelis Rasulullah atau punya majelis Maulid yang top atau punya penggemar fikih yang top, itu sebaiknya nggak usah pindah di Gunung Kidul. Karena sekarang Jakarta itu niklab besar, tempat maksiat besar, orang dandutan blodor besar. Sementara yang besar-besar dari kebaikan juga banyak. Ada maulid-maulid besar. Ini sekali mereka wedi maksiat terus pindah ning desa, berarti tidak ada lagi kebaikan di kota. Nah, ini hukum dasar ya. Saya ulang lagi, ini hukum dasar. Tentu ada hukum-hukum yang nanti menjadi pengecualian. Misalnya begini, yang di kota pindah di desa karena ngerasa sepuh, di kota sudah ada penggantinya. Paham ya? Berarti hakikatnya ya itu sunatullah lah, sudah tua ya ingin apa?
istirahat. Toh ada yang ganti. Nah, dulu orang-orang munafik itu seperti itu. Karuan Rasulullah itu di kota di Madinah. Ini rungokno gitu, terutama sing hafal Quran, sing kepengen ngaji fikih, ben ora dadi wong fasik. Rasulullah itu kan jelas di Madinah. Semua musuhnya Nabi itu ingin menguasai Madinah apa menguasai Gunung Kidul? Enggak, jawab saja. Madinah. Berarti pusat objek musuh itu adalah menguasai Madinah. Ketika Rasulullah mati-matian mempertahankan Madinah bersama Abu Bakar, Umar, Tolha, Zubair, wong munafik malah, ayo manggon Gunung Kidul. Gak aman yang Madinah. Itu disebut yawaddu law annahum baduna fil a'rab. Mereka berkeinginan jadi orang Bedui, maknanya orang yang enggak ngambil peran tanggung jawab. Paham ya? Jadi kira-kira kayak Jogja itu tahu jadi serangan 5 Maret atau 1 Maret tuh, sing serangan umum. 1 Maret Jogja jadi objek serangan, malah kowe milih ayo cuma nggon Jogja, saiki pindah ning Nusa Kambangan. Ya kalau kita pindah ya malah dikuasai total Belanda karena enggak ada aral sama sekali yang menghalangi Belanda menguasai Jogja. Nah, makanya hebatnya Imam Bukhari, termasuk ahli Imam Bukhari, beliau punya bab hurmatit ta'arruf, bab haramnya mendesokan diri. Jadi misalnya saya ini kan termasuk kecelok kiai di Jogja. Beberapa kiai kecelok tokoh di Jogja. Itu harus terus beraktivitas di Jogja atau Jakarta. Karena itu sudah mewarnai Jogja, mewarnai Jakarta. Enggak boleh terus do manggon Gunung Kidul. Terus Jakarta dikuasai orang hanya nyuwun sewu dengan tema seks, tema judi, tema macam-macam. Piro-piro ada orang-orang soleh yang ada tema maulid, tema kebaikan, tema tahlil, tema macam-macam. Karena kalau orang-orang soleh ini ta'aruf berarti kota total dikuasai tema maksiat. Makanya Quran mengkritik celek wong munafik pas Rasulullah dalam keadaan mempertahankan Madinah supaya jadi kota Islam, malah mereka yawaddu law annahum baduna fil a'rab. Malah mereka berharap kepengen jadi wong desa sing mau ngorek-ngorek berita tapi ra melok peran mau yasaluna an ambaiku mau takok-takok beritane tapi gak ngambil peran. Lan jogeman dadi wong soleh ngono iku. Jadi misalnya koyo lagi wong berebut ngalahno Ahok, urun yo ora, mbela yo ora mau takok, sing menang sapa? Nak kowe wong Jakarta malu ndak? Ketika orang mati-matian gak kepengen dipimpin non muslim, kowe wong Jakarta lho. Pas perhelatan iku pindah di Gunung Kidul mau takok, piye kabare menang sapa? Itu disebut yawaddu law annahum baduna fil a'rab mu yasaluna an ambaikum. Do seneng dadi wong desa, gak melok ngambil peran, tapi seneng takok kabar. Waktu gale ke deponaan terlantar, gak ngambil peran mau takok, piye kabare ponakanku iki? Isih urip ta ora? Bareng krungu sugih diparani, nek aku melarat yes, aku tak ndongakno kok adoh. Iku kelakuan apik ta elek? Mesti nek aku pejuang, cek sugih, cek melarat iki ponakanku tak rumat, tak kawal. Paham ya? Jadi ini penting. Jadi pelajaran Quran ini luar biasa. Jadi makanya orang-orang yang biasa punya peran di kota, ya tetap harus ada peran itu sampai mati. Makanya itu sirinya kenapa kayak dulu Mbah Hasyim ya ikut Masumi, Gus Wahid pernah jadi menteri, Mbah Mun sampai sekarang Kiai Sufi sepuh ya ikut politik. Butuhe iku gak oleh peran kebaikan ditinggalkan ulama. Negara dikelola wong fasik kabeh kowe ya bengok. Bareng dikelola kiai kowe curiga. Cek eleke utekem, dikelola wong fasik kemoh, dikelola kiai curiga sing mbok mau niku apa? Mok senengane takok yasaluna an ambaikum, takok sing menang sapa ya? Kan sing menang kancane diparani, dhisik kanca mondok. Pas dijak berjuang gak melok, mondok kok adoh. Mareni kelakuan ngono iku mareni. Jadi eling-eling ya, di antara mentalnya orang munafik itu napa? Yahsabunal ahzab lam yadhabu wa iyyatil ahzab, nak musuh iku teko ya waddu law annahum baduna fil a'rab yasaluna napa an ambaikum. Di kula suwun misalnya sampean orang kota punya masjid di kota sukses, ada majelis taklim, kalau tidak ada emergensi darurat sebaiknya kamu tidak usah pulang kampung. Karena kamu ikut meramaikan kota dengan sujud, dengan kebaikan. Kalau semua yang ngelola masjid di kota mulai rawani bertarung, kota itu semua anaknya bek maksiat, yang diantara beke mergo petarung soleh, angkat anduk. Paham ya? Paham tenan to? Tapi nek wis asli kowe desa ngene iki, ya wis terusno wae. Ora usah manggon kota, gak kuat imanem.
Ya ini jelas ya, napa ya waddu law annahum baduna fil a'rab yas'aluna napa an ambaikum. Jadi kalau mereka ada masalah besar, mereka berharap dadi wong desa. Eka inuna tegese tetep kabeh fil badiyati ing dalam desa. Mo yas'aluna tokak takok sapa ngake an ambaikum sanging cerita-cerita sira kabeh. Perang rawani tapi tokak takok. Itu geman. Pokoknya walhasil ada apa saja itu kita ngambil peran sebisa kita. Ya, ada apa saja kita ngambil peran apa sebisa kita. Ojo terus malah menghindari arena nguralanang ngono. Lan kados kula niku urip teng Jogja. Bapak wafat mestinya ya berat bagi saya. Kon kondur ya mulai terus diceritani kowe jarene mbok ora iso ngaji mbok bodho ben iso ya tak tekani tak ulang. Ojo kok terus ora tak ulang kulo kabar piye kabare Mustofa cek pinter ta cek goblok. Bareng cek pintere tahu tak ulang, bareng goblok mari ra tak ulang. Ngono ora usah. Adepi Mustofa ulang. Masih jenggoten ta ulang. Adepi. Gentle napa? Cukup malas wis ora diulang mbok takoki kabare. Piye cek urip ta ora, cek ngaji ta ora. Ora oleh Kang. Iku mental bedui, mental yang munafik. Eling-eling enggak boleh orang bermental napa? Law annahum baduna fil a'rabi napa yas'aluna an ambai. Jadi termasuk sifat elek napa? Enggak ngambil peran terus urip menutup diri. Ya tentu menjadi desa itu udah harus secara fisik. Misalnya tetap di kota, misalnya ada orang kiai top di kota manfaat tanpa ada emergensi tahu-tahu menutup diri terus dia enggak ngelola masjidnya, enggak ngelola majelis taklimnya. Ini pun haram. Karena maksiat dikelola secara baik, ini yang kebaikan dikelola malah kiainya memensiunkan diri, berarti dia ridho kebaikan berhenti. Ya elek to Kang. Wong donya iku Allah ngutus nabi, ngutus ulama iku ben ana kebaikan. Lah iki ana wong kebaikane jalan dihentikan sendiri. Tapi beda nek kaya kula nglereni tafsir Jalalain teng mriki kan aku ra kiai Jogja. Sing dosa ya kowe ra iso terusno. Mulane jemben nek kula prai kudu ana sing mulang, kudu ana sing terusno. Lah nek iso piye? Lah iku masalahe. Ya sampean di iku lah, di idolno maksudnya di apa? Di eliminir pokoke niku lho, di kaya Indonesian Idol. Dadi ana napa? Kompetisine ana seleksine kok dikarantina kok sing lulus ya. Paling babak awal tereliminir kabeh wis. Kon maca lam taro daman maca lam tardiman. Ono latihan ngaji tak kok lam tardiman maknane apa Gus goleki ning kamus nganti mati ya ora ono. Mosok ana kosakata kok lam tardiman. Jebule iku bab khair lam taro ora ningali sapa wedok daman ing getih. Ndekne macane langsung lam tardiman. Aduh. Repot. Mane ana wong mati gara-gara korban titik. Masyhur guyonane ulama-ulama dhisik. Ana wong ngaji rapati iso ngaji tapi mlete tanpa guru. Maca al-habbatus sauda dawaun min kulida. Habba iku wiji hitam, jadi biji hitam. Habba iku biji hitam. Iku obat. Ndekne kitabe mbok kliru apa tulisane al-hayyatus sauda dawaun min kulida. Ular hitam itu obat dari semua penyakit. Akhirnya golek ular hitam. Menawa kecekel kobra apa dicekel, cokot mati. Mulane ana cerita korban titik napa? Jadi mestine lafate al-habbah, titiknya satu maknane biji. Biji hitam. Ndekne titike loro napa? Ah iya, ula. Akhire golek ula digobat, ya matek dene. Lah kuwatirku nak sing mulang ra aku iku dadi titike tambah. Iku bisa kredit napa? Bisa napa? Kredit. Ya eling-eling kula suwun sangat orang-orang yang kaya di kota, yang kaya di Jakarta. Jika tidak ada emergensi tetaplah di kota. Atau enggak harus kota desa, siapa saja yang peran kebaikannya masih aktif sing gak ditakdir bangkrut ora usah membangkrutkan diri. Karena kebaikan yang dikersakno Allah iku pira-pira iso jalan barokah kowe. Wong elek wae dikelola, prostitusi wae dikelola, bandar narkoba ngelola dagangane. Kok kita kebaikan wis ditakdir Allah mlaku malah mbok menghentikan apa sendiri. Iku sifate wong munafik. Baduna fil a'rab yas'aluna napa an ambaiku. Terus kecuali kula sok ben wis khatam di alasan takoki pangeran kok leren ndak ngaji meneh jaman khatam gitu. Lah saiki Jogja apa serana sapa? Nggih khalifah kula.
Sapa ya tak sebut kabeh. Ruhen Mustafa tak sebut. Engko ben diseleksi mungkar nakir dhewe. Ojo Jibril sing nyeleksi sinten? Dadi seru, eliminir gak cocok digodam. Sing salah langsung apa? Tutuk. Eleng-eleng ya ampun geman kowe de mental apa? Ya waddu lau annahum baduna fil a'rabi yas'aluna an ambaikum. Misalnya kamu jadi hakim yang adil atau jadi pengacara yang adil yang objektif. Jika kamu digunakan LBH itu dan kamu soleh, kamu harus di situ terus, jangan pensiun. Karena kamu tahu teman-teman kamu itu tidak benar semua. Sekali kamu pensiun berarti gak ada orang benar di situ. Kamu jadi orang yang jaga uang negara, misalnya di Departemen Keuangan. Kamu benar, kamu tidak boleh mempensiunkan diri. Karena sekali kamu pensiun di situ nggak ada orang benar. Pokoknya contohnya di sini tidak harus kota desa, sementing kamu di satu komunitas atau pekerjaan di mana kamu benar bisa mewarnai kebenaran, nggak boleh berhenti. Wes berhenti mau takok kabari. Itu kan pecundang tuh. Misalnya kamu kerja Departemen Ekonomi benar, kredibel. Bariku metu, bareng metu takok kabari, piye kabari departemen sing dhisik. Sik mlaku ta ora? Itu pecundang, enggak boleh hanya takok-takok yasaluna napa? Anambaiku. Jadi kula suwun ya kalau kamu bisa ngambil peran ya ngambil peran aja mok takok-takok kok adoh. Itu disebut napa? Ya waddu law annahum baduna fil a'rabi yasaluna napa? Anambaiku. Law annahum wa sak temne wong akeh baduna dadi beduwi kabeh fil a'rabi ing dalam pira-pira desa. Kainuna tegese tetep kabeh fil badia ing dalam desa. Lan kula suwun genjing ben misale kula mutusno pun tuwa mboten ngaji teng Jogja. Kula niku jadi azam ngaji ning tengah-tengah, misale tuwa kadun. Tengah-tengah Jogja mek Rembang ndi? Ndi? Tengah-tengah. Sing kowe ora kesel, aku ya ora kesel ndi? Hah? Protes di. Iku sunane sapa kan? Kudu pamit mbek wali setempat Ora dengkon niku. Ora gampang. Sang ketua setahun pisan bar no. Tahun pisan bar utawa misalnya sesok mati ngaji dadi persiapan no. Tapi yang jelas niku ampun leren kan. Kebaikan yang pernah kamu lakukan aja leren. Kalaupun saya leren ki aja leren. Mergo kula ora ngarah leren. Misalnya aku leren ngaji ning Jogja kan tetep ngaji ning Bojonegoro ning Pasuruan. Sing repot nak kowe nak leren anak tenan masalah. Nak kula kan leren kan paling sawangane tapi hakikate kan gak leren. Misalnya sekarang santri saya di rumah kan tidak ngaji karena saya pergi. Tapi saya kan tidak pernah prayung, saya tetap ngaji. Misalnya saya besok pulang, sampai tidak ngaji kan, saya di sana tetap ngaji. Jadi saya tidak pernah pray. Jadi bebas hisab. Nah, kalau aman. Kalau nu aman sekali. Ngeratau pray, no? Ya wadu mongko podo seneng sopo ngake. Ya taman no tegese angen-angen sopo ngake. Lau annahum diparil saat temen wong ngake. Baduna iku dadi wong desa kabeh. Fil a'rabi ing dalam pedalaman. Manane tegese tetep kabeh fil badiyati ing dalam napa desa. Wis ning desa ora siap ngambil peran tapi kelakuane yasaluna takok-takok sapa ngakeh an ambaikum sanging cerita-cerita sira kabeh. Manane ahbarikum berita-berita sira kabeh ma'al kufar setane wong kafir. Manane ngeten Kanjeng Nabi teng Madinah perang ngambek wong kafir, jelas nggih, nglawan kafir Quraisy. Paham nggih? Wong munafik ora siap ngadepi terus manggon ning desa terus takok, "Piye kabare Muhammad menang tak kalah?" Nak krungu kabar menang njaluk ghanimah, nak krungu kabar kalah, syukur tak kandhani ra ngandel. Mangkel ta ora? Kelakuan wong ngono iku mangkel ta? Oh mangkelno. Lha iku munafik. Ana jogeman niru ngono iku jogeman. Walau kanu umpama ana sapa ngakeh fikum ing dalem sira kabeh. Hadil karota ing ikilah tempo, maka talu mongko ora perang sapa ngakeh ila qalilan kecuali perang sing sithik. Manane perang sithik umpama ya melok ya mok riyaan krana riya, pamer-pamer tok, wa khaufan lan krana wedi minat ta'iri saking sing dicamah. Maksude melok perang tapi ora niat bela nabi, mok takut dicibir. Jadi ora di komitmen dekne perang mergo isin darani pecundang, isin darani penakut. Akhire ibu-ibu perang, tapi perangnya mok riyaan wa khaufan minat ta'ir. Lakot kana teman-teman ana iku lakum kedhe sira kabeh fi Rasulillah ing dalem utusane Allah apa uswatun apa contoh bikasrisin iswatun. Laqad kana lakum fi Rasulillah iswatun hasanah. Uswatun hasanah bikasril hamzah kelan kasri hamzah napa? Iswatun wa dhammiha lan dumai. Nak kira kita no uswah. Laqad kana lakum fi Rasulillah napa? Uswatun hasanah.
Bikasris hamzah iklan kasri hamzah wa dhammi halan dhammi hamzah. Contoh hasanatun kang apik, manane iktidaan krana manut bi iklan nabi fil kita ing dalam masalah bababan perang wasabati lan tego ning perang tapi kabeh fi mawatinihi ing dalam panggonane sabat. Maksudnya nabi ku pas wayahe sabat teguh ya teguh, wayahe kital ya kital. Tapi tentu sing dadi contoh mutlak namung Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bukan pemimpin-pemimpin gadungan. Kita iku mau anut ning gone Rasulullah. Mulane laqad kana lakum fi Rasulillah uswatun hasanah. Contoh perang sing apik ya perange nabi iku perang nabi jelas benere, musuhe jelas salah. Mulane anut nabi iktidaan bi fil qital wasabat fi mawatinihi. Wong iso anut nabi tenan niku wong-wong sing mentale iman gedhe wong. Badalun lafat iman dadi badal min lakum sangi lafat lakum. Wong iku iso nyontoni nabi dijadikan idola iku kanggo sapa liman kedhe wong. Kana kang ana sapa man yarju arep-arep sapa man Allah ing Allah. Ya khofu tegese wedi sapa man ing Allah. Wal yaumal akhir lan arep-arep pembalasan ning dina akhir. Wong nganti iso anut nabi tenanan niku nak duwe harapan dina akhir. Tapi nak PKI utawa komunis sing yakin ora ana swarga, ora ana neraka, nak mati dadi lemah, tentu urip saenake dhewe mergo ora ana harapan hari napa? Akhir. Mulane wong iso saleh tenan niku nak percaya mbek hari akhir. Limangka nayarju wal yaumal akhir. Wa dzakarolan eling sapa man Allah ing Allah kasiron kelan akeh. Bihilafi man khali berbedani wong laisa kang ora ana sapa man iku kadzalika kaya mengkono-mengkono roja ilahi wal yaumil akhir wala maru al mukminun aswalam. Subhanallahi wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsi wa zinata arsyi mudada kalimati. Subhanallahi wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsi wa zinata arsyi mudada kalimati. Subhanallahi wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsi wa zinata arsyi mudada kalimati. Subhanallahi wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyihi midada kalimatihi. Subhanallahi wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyihi midada kalimatihi. Subhanallahi wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyihi midada kalimatihi. Subhanallahi wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyihi midada kalimatihi.